digarap. Nyambak berarti. Ayo wong loro ya iso kok ya. Nggih. Jenengan teng mriku kula teng mriki nggih. Heeh. Jangan berdekatan nanti pacarku marah. Allah. Padahal aku ora duwe yang. Amin. Ya ojo lho. Aku retisan lho. Mana ngamini dak kok pancen dak duwe lho aku iki. Tapi kan bakalnya duwe. Bakale nak bakale ya. Sik suwi aku rung mikir aku. Ojo. Mas Nanda. Pripun masalah? Mas Nanda. Nggih. Iki aku wis bola-bali nemoni. Iya. Iya. Wong wedok iki nek ada saben WA mbung apa, aku ora diyang. Ngono iki janjane ngode. Iya. Oh. Berarti beliau pengalaman lho. Iya. Ngode. Canggih. Ayo arek ngomong. Ayo arek ngopo? Ngodenya apa ben apa? Ayo wis. Ben nyapa ono. Maga, maga. Kiper sumile. Wong wedoki ngode ngono iki ben nyapa ben dikapakne ngono lho. Lah iya biasane iki nek wong wedoki mbok aku goleke yang utawa aku kira de yang. Urung kok aku kan ngomong aku rung tekan mikir kuwi rung tekan. Itu bukan menawarkan. Aku no habis disakiti lho gara-gara. Ya nek dene sing nanggap sampean to Mas sing nyeluk telepon dhewe. Oh, nggih. Aning ya larang kuwi mau kok ya. Hah, ndak. Oh, khusus buat kita kan seumuran. Oh, jadi kita kan sahabat. Jadi kalau harga sahabat itu sudah beda. Oh. Yang biasanya 100 juta kalau buat kamu 80 juta aja deh. Podho karo iya. Ora le telepon piye lho? Oh ya udah kalau gitu kita ijali-jalan aja nomornya. Oh ya. Itu kode lo, itu tadi kode lo. Ya. Janji. Ora dek. Aku lah saiki ulang tahun kudune sampean sing ngadu aku lo. Ro aku takon jam iki jam 12 apa urung wis anu, Pak. Iya. Selamat ulang tahun. Semoga iya, medit men ya. Mike muni ora, Mbak? Muni tapi titik. Oh, sebelakno. Jajali dibenakke. Ora ngono. Nah, lagi diskusi dhisik. Iya, iya. Ojo artis terkenal apapun iki didiskusikan nih. Dulu. Lagi-lagi. Oh. Lagi-lagi. Iya. Muwe puwet sampai notok jeduk. Duk lek gong jeduk gak marem sale Mas. Mangga. Matekno wong. Padha wae jebule sing urung. Aduh. Wih, ya Allah Gusti. Saya mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu selamat malam buat Mas Ansor, Mas Yusuf. Nggih, sugeng dalu. Iya namanya Mas Ansor Yusuf ya. Kewalik Yusuf Ansor. Oh Yusuf Ansor. Si aku arep genake. Apa? Kenapa? Setahun pungkur neng Semarang ya. 8 bulan yang lalu. Nah, ya wis setahun ngono wae. Oh ya tahun wingi kok. Iya. Nah wingi enek sing janji arep gawake aku rokok telung slop. Oh iya. Sopo? Jagat dalange dremes kok ya. Oh ora. Iki aku men nage janjine. Oh iya alwaqtu dainun. Jare arep nukoke apa kae? Boket rokok. Ayo toh, ayo. Kapan aku muni ngono ki? Oh, nang streaming e. Piye lengung lek ngomong piye? Aku takon udutku merek e apa kaya ngene iki terus arep ditukok. Lah aku kan takon tok to, Mas. Ya wis aku ya wing ngomong kok. Monggo. Redek monggo. Redek. Redek. Apa sampean wonten janji kali Mas Yusuf? Ora ki. Ora ono. Aku kebiasane nek janji mbek wong ya. Ngono iki eling lho, Mas. Iki lali. Tapi iki mah blas, gak eling kok. Berarti ora. Sampean paling sing janji. Ora, Dek. Aku lah saiki ulang tahun kudune sampean sing ngadu aku lho. Ro aku takon jam iki jam 12 apa urung wis anu, Mbak. Iya. Jalukane jam 12 suwe. Ngono ya. Nggih, sugeng dalu Mbak Niken Salim Rien. Oke. Meduk, Bro. Ya. Sampeyan ngerti ora? Ana apa? Iki gak ketok wajah ya. Sing piye kene. Sampeyan ngerti gak Mas Yusuf iki umure piro? Umure piro? Aku ora ngerti. Pinten Mas? 71. Lho kok 71. Pokoke apik nek ngono ki. Bau tupit.
17 kurang sesasi, Mbak. Oh, berarti habis ini ulang tahun. Ya enggak habis ini, sesuk tanggal 7 Juli sesuk kuwi. Oh, tanggal 7 Juli. Tanggal 7 Juli itu 17. Iya, 17. Berarti sekarang masih 16. Oh, iya aku ngubengi 16. 16. Saiki cek 15. Nah, berarti kan kacek setahun karo Mas Yusuf. Aku 14 aku. 14 kok ngene rupane iku apa? Iki ngono ra 14. Tapi saya balita. Kok iso balita? Randhe untu kok. Ning aku untuk julukan kok barang metik tanpa gigi. Wah, tidak kenal mengetik lo dirimu lo. Gigi kok warnane kok ireng ya? Lo memang tak tato. Oh. Kok arek sicok tak eman-eman. Pak aku nek ana wong ayu ri penyakitku ada umat dah. Kene. Saman ki berarti gareng saka? Pati. Saka Pati berarti teko kene wae. Oh iya to. Iki berarti sing di omah iki berarti jek sedulur karo sampean. Lho Mang Sam. Gak. Mang Sam ki apa to Mang Sam? Rumahmu, rumah Sam lokal. Oh. Pati itu. Oh, mu iku diganti ya. Omone matamu ki matam. Ya betul. Raimu ki raiem. Pemane, aku ki ndek mayu di ngonone. Apa senenge karo dulurku kan ana sing omahe Pati. Iki niki omahe Pati ki ha. Terus iki mendingan salah banter. Pati kono, kono iku juwana. Kemu jarep-arep dulurmu kono Jatiwangi. Lho, kene iki Pati senenge nang dulurku ki omahe kene iki lho, Dek. Lange ana bedel dasmu lho. Wah, capek. Malah seneng aku nek dibedel dasku. Nyapa? Malah rasa raup ra ndas. Iso. Sing sabar, Mas. Kene lho, Mas. Omah iki mburi. Mburi panggung, Mas. Kene iki jek Pati lho, Dek. Ya Pati nang ngene kabupatane apa-apa. Omah lagi dulurmu kono Jatiwangi. Ya wis intine kono kuwi. Jatiwangi apa ora? Ora. Wah, sip le kono. Apa ne? Kuwi mesti karaoke. Eh, sorry ya. Apa? Rene lho tak critani. Terus ki mau ki aku kan mampir ning omahe dulurku. Iya. Ki macake rono. Terus ki dulurku ngomong ngene. Rainem kok malah ciut ngono. Badanku kok piye to kok rainem? Apa raiku apa enek enem apa piye aku ngono. Bae raimu. Woi, rainem ndak bermuka banyak, raimu. Lah iya raimu. Nah, rono mu kene em. Lah iya, berarti rainem ki raimu. Lah ngono. Awis di mata-mata no dirai-rai no. Ya kan bahasane beda. Iki acarane. Acarane wayangan. Lho. Bener. Bener. Lho iki urung apa ya? Denger ono wayang piye? Wayangan kok no. Ana iki hajate, hajate. Oh, hajate Wali Matul Khitan. Ya. Khitan Mas Yusuf. Buat opo suwek ngono. Sing di Khitan adik Nini. Kamu Adik Ahmad Wildan Sofi putrane Pak Sudan. Adik Ahmad Wildan nyidam kursi. Wildan Sofi. Nyidam kursi. Apa mau? Sapa? Wildan. Wildan. Wildan Sofi. Nama panggilannya Adik Wildan. Adik Wildan. Putra saking Bapak Supri. Bapak Supri kalian Ibu Iis. Ibu Iis. Bu Iis. Bu Iis piyane jos glowing kados sampean. Heeh, aku mau isa foto ning ngono. Aku mau dikongkon foto ning gone omah to. Bareng tak goleki wong ndek enek, akhirnya aku munggah lho kok dikongkon bali medone foto ning. Ya ora apa-apa, sing penting manut ngono. Yang legane atine sing duwe omah. Disyukuri. Disyukuri. Didongakne sik. Apa dongane sampean? Didongakne sapa? Adik Wildan. Sing supit. Sing sunat. Nek ora isa dongakno wong ora tau sunat. Duh. Duh. Ya mangga dongane semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, migunane tumrap bangsa lawan negara. Apane? Wenah, kesuwen dongane iku. Apane sik migunane apane? Ya itunya. Waduh ya. Maksudnya berguna iki berguna kanggo sapa to padha. Tidak merugi kanggo seorang. Lah ngono. Mangga. Pakelange iki senengane glibet iku. Nek kowe dongakno piye? Yo nek aku dongakno muga-muga Adik Wildan dadi satriya kang pinunjul, dadi satriya kang utama. Lah dawana. Iso junjung jeruk. Lah kapure kuat. Saman piye njajal? Lah muga-muga sing disunatno bakal sugih lebar. Intine mau sugih kepenak rek. Ya bener dhuwur mendem jero kuat to kon mikul. Saiki tak takoni sugih nek ora mergawe piye? Eh, ya mbok piye carane sing penting ra sugih. Eh. Sing penting sugih mbut gawe sugih urung karwane mbut gawe.
Lah lapo kok sugih ora karuan mbut gawe? Mek sugihan ah. Ya sing dipakakno kuwi ngono ya. Setan ora doyan. Lah kok ora doyan? Lah rupaku megilen kok. Iya. Nah, ini kan ndongake monggo. Sampun niku wau. Khususnya buat tuan rumah Bapak Supri. Supri kalian Bu Iis tansah pinaringan panjang yuswanipun rezeki kang kathah barokah ora lokane malah kebak mugi-mugi tansah bahagia mulia tentrem akhirat dunia lawan akhirat. Amin. Wis. Dongane lah medeni wong lah. Selamat dunia akhirat kaya. Ya ya, senenge wong urip iki bakal ya mati. Aja banter-banter, aku nek kaget iku dulu-dulu cang kopi panas kok. Lho merko iki pusat dagelan wis tuwae. Dek niki iki kudune energik, semangat. Lho percaya kandhane. Diaturi panyunan apa? Tunjukkan niku awak kemaluan. Kemampuanmu. Senengane kok ngono apa Mas? Sambel kemangi ono. Ada permintaan apa? Sambel kemangi terus apa nih? Podang kuning. Terus. Liwung. Terus. Kepiling. Terus wis. Maka. Pakai. Ya. Kita minangkani pamundutane. Tuan rumah. Siji lawan siji. Mbah, monggo kira-kira napa sepoke bebas. Bebas. Sing penting tertera sing panyununipun. Heeh, sing sigrak se apa sing alus e, Mbak? Sing alus ra disigrak mawon. Ono alus ra disigrak lha. Alus ya alus, sigrak ya sigrak. Banyuwanginan wae ya. Oh, banyuwanginan. Wah. Temen aku. Ning suarane aman to njenengan? Aman? Aku mau ngerti piano aneh apa kayak mau. Jebule meneng karo merhatekno lho. Kamu perhatian banget sih. Peluk. Aku nenek wong perhatian ning ngono kuwi lho. Jebule maca karo merhatekno jebule. Dalange bareng muni peluk ya nyuwara kok. Aja sok kae-kae to ta. Mas Yusuf iki pun gadah pacar nopo dereng ya? Pripun? Dereng. Lah iki wonge lagi pengajian. Ya, banyak wangi Mbak niki. Kita kok judu sing lanang sinden, sing lanang dalang, sing wedok sinden. Sing lanang seniman, sing wedok seniwati. Nah, carane wis cocok. Heeh, tubuh oleh entuk tutup. Ayo ndang ditakokno lang dalang. Wong Mas Yusuf kuwi wis duwe calon kok. Duh, calon loh. Sebelum ada janur melengkung bebas. Oh ngono. Bebas sebelum ada janur kuning melengkung iku siapa saja pokoknya boleh. Acara-acaramu opo gek apik nek ngono iki? Niku takoki kuwi gelem karo aku ora Mas Yusuf ngono. Lah ya mah toh. Saya sebagai cewek jual diri. Jual diri. Apa? Harga diri. Jual mahal. Jual diri. Insyaallah aman. Lah panane ning Jatiwangi kaya ngene iki aku rono-rono terus. Ora ngono. Jual diri. Harga diri. Karakternya. Ora. Aku sebagai orang panane harga diri ngono lah kok jual diri. Harga diri mung piro endo. Harga diri aku yo mah tok gengsi to nekone Mas Yusuf ki. Harga diri mung tok dimendring. Pak dimendring. Dicicil men. Niki wonten Banyuwangian. Banyumanggaken. Mas Saipong siap nggih? Nggih, kendange yo nganggo kendang Banyuwangi. Iya. Wah, ampe tenang. Dereng Mas. Oh, kamu kan. Durung kok lagi mimpi. Biasanya kapan dalang godong-godongan niku ngonteni sedilu ndak seneng tenan. Oh, percaya. Lah nek iki mesti senenge ngono kok. Heeh. Wis ngomong karo bapake kok. Anu Pak, engko aku ora iso foto karo Niken, engko fotono ya, Pak. Eh, ngono iki. Aku takul sangu nek tangi ape turu ngono.
ki panggah mikir lho Mas. Ini. Aku iso ngomong jual diri wi mau piye. Lah iya. Iso ketrucuk tenan lho ya Allah astagfirullahaladzim. Biasane ketrucuk iku tenan lho ya. Biasane kuwi gak enek nang utekku lho sumpah. Dadi doa. Engko tak goleane. Loh, lah kae nyun sewu, nek jenengan iki termasuk ya jual diri karena tanpa diri sampean gak bakal dibayar. Aku lah gak jual diri, aku adol swara ning ngene. Adol kepinteran. Awakmu tembo gowo, ora cangkem tok ning kene. Iya. Lho kalah, kalah padha ae. Nek kowe adol swara, lambe mtok tinggal kene kowe mulai diri. Ngono. Kuwi jual swara. Jangan mengasosiasikan yang tidak betul. Nah. Oh iya. Berarti apik kowe mau ya? Apik, apik, apik. Kowe kudune jual diri kowe. Lah padha ae kok iso penting mriki Mbak Niken iki pokoke menampilkan sing terbaik. Heeh. Swantene wis percaya tos sapa sing mboten ngertos. Apa sebabe suarane apik? Suarane kok apik gini. Eh, iki jaman nek ben wong tuane digadang, muga-muga anakku suarane apik. Dadi jeneng jero wetenge mbok iki wis latihan. Kerep dikirimi mic pakane terus. Iya ben dadi seorang seniman suarane apik. Saman roh kondi. Eh? Lho wis mesti ah jamane metenge kene lho weteng dikirimi mic Pak Am terus kaya mesti. Iki maksudnya durus, maksudnya kok iso dikirimi mic terus iki mic-e bentuke piye? Lah sing ngroso boleh takono iku ae pakane. Eh ngerti? Niki kan ngerti. Ora? Ora ngerti ngono kok. Nek aku jak mengguri do mic-e mesti. Mic iki lho. Eh iki boleh kok iso. Enggak, diteruske. Ya. So bareng-bareng ning ndi? Lembange mau. Aja takon kowe lah. Oh gak takon aku. Ternyata sampean ki nyanyi kuwi bareng-bareng cah telu cah papat nek iso
cah karo Mas Yusuf. Iku cah iku je bocah ya lho bener cah. Lah aku yo ora cah wong tuwa. Lah iya, wong papat nek. Ah, ngono ya. Wong telu karo sesepuh sitok. Nah, iya. Leluwur iku leluwur. Leluwur buat wong suwe. Almarhum nek. Lho kok malah nemen. Mati. Ayo bareng-bareng, bareng-bareng. Bareng nek ora bareng ndak gelok monggo. Ojo takkan sesenang hati sanggah. Aku rapal yang beri nentok naik tanah India. Mati kok mati. Ku apa mau? Ku melale. Gua, gua. Aku ora apa le. Oh, apa kira. Ku meliari. Taman Sari Nusa Toro. Ku melari Taman Sari Nusantara. Ulang, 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 ulang. Aku rung netep matiku. Ya, jajali, jajali. Ku melari, ku melari Taman Sari Nusantara. He pelambangan, he pelambangan. Ku melari Taman Sari Nusantara. Kerajaan apa sama? Iya. Kerajaan. Oh iya, mangga Mas. Kerajaan Galuh.
saya boleh pulang? Loh. Aurung rampung gaweane kok ngono. Nyucukno bayarane lho. Iya. Iya to. Sampun napa dereng? Gerajakan Banyuwangi wis diaturke Mbak. Iya. Ya ki aja lenggasik sampean. Ndak. Napa meleh? Ya nembang meneh. Iya. Oh nggih. Ngejak iki Mbak Waranggana Mbak. Oh iya. Dipilah. Sing pinggir dhewe sing sebelah mriku nggih. Sing damel. Iku sesepuhe. Iku danyang kan, iku danyang. Dan nek mau tak sesepuhe senior. Kan kita saling mengobrol kan tadi itu. Katanya masih 17 tahun. Sopo? Bulinya kok. Ya bare aku ngono. Ibu iki Pak Tapo 17 tahun. Genjek 14 tahun. 14 tahun. Unda undi. Unda undi berarti. Apa sampean jenenge? Kamu tidak roh unda undi. Saya Muhammad Abdul Genjik. Enak Muhammad yang burine Genjik. Genjik anjene kok iso. Iya. Iya, boleh-boleh kita aja. Engkang pundi, Bapak Dalang? Monggo manut Mbak Nika. Waranggononya yang masih muda-muda aja ya. Iya, muda. Golek sing muda-muda ben iso sekop. Iya. Padahal tau sekop enggak? Sekop iku ngeruki pasir kae ta. Iya, masuk. Iki rombongane tukang bangunan. Aku nek mrene mayang ki angkot wedi kok lek. Iya. Yang itu lho lagunya zaman sekarang terus ada sekop-sekop-sekopnya itu lho. Oh, anu variasi. Yeah. Oh, iya ya. Engkang mundi ditunjuk Bapak Dalang. Mbak Niken wae nunjuk Mbak. Sing endel dhewe sing ngendi Pak Dalang? Mbak Niken ya. Lah yo jenengan kak yo wis mesine wis dong wis profesional. Iya. Ini ada Mbak Niken juga. Iya, apa arep kuwi engko men Niken. Sing masih sekolah ada enggak yang masih sekolah? Oh, ini masih sekolah semua. Sekolah kabeh iki. Aja iki. Wong Banyu wis sekolah kok menusa wong sekolah. Sampun mana akeh SMA iki SMP. Sampun mana pindho. Pisan kok. Di sepati Alapati kedoprakan. Ini masih sekolah apa udah lulus? Oh, masih sekolah kelas berapa? SMA. Oh iya ya wis kene wae rene wae. Ayo berdiri. Ki tenan to. Dia jeng garwanipun Kakang tuk tuk. Nyaket to marang pun Kakang dia jeng. Dalem Kakang. Ora dapur mika lho. Sing iki lho, sing iki. Imbuh bunga hatinipun Kakang. Yen bisa sumarak sumanding marang siramu dia jeng. Prok. Yo, ngene iki aku rasa-rasa mulai. Kenapa kok rasa-rasa mulai? Lah ayu-ayu nang omah bojoku mrongos kok. Ya makane untune kan dipager. Lah bojo mrongos iki malah apik kudune ditukokno bel ben rata. Begel apa malah nemen. Aku nek iki asline entuk donasi untu. Lah donasi. Korban niku lho. Sapi apa dikeno aku durasi untuk kok mboten dipasang donasi niku sama dengan jual diri mah niki tak pasang aku malah iso ijo kenapa untune ngene tapi malah ape nak bojo merongos ngono kuwi kok ngono gunane akeh pirang-pirang apa iya gunane apa langgar sore mbok cak moro pandang go ngerok letong ngene kenek kok iso alah ndek iki pas poso iki malah mirang-mirangno aku lah kene melu traweh pajar-pajar pas sujud untune nyantol sajadah duwangak kaya barongan bojoku aja ngono ndak sia karo bojone sampe dalange guyang-guyu ngene ora bu niki nuwun sewu mbak niki kan kelas berapa aku udah lulus no lulus SMP apa SMA? Sudah kuliah ini sih aku kuliah? Lu 16 tahun masa kuliah? Ya untuk zaman saya itu kok paket kejar paket dia kan jual diri tadi pagar kue itu kok aku kisinan kok iso aku masih kuliah. Aku masih mau SMA kelas 1. SMA kelas 1 nak niki sampun SMA kelas 1 mau kelas 2. Nggih, sami. Lah kok gedhi niken? Lho dhewe aku rabuke kuwat kok. Lah aku ki sembarang kalir tak pangan no. Oh, mulane jual diri. Pang. Engko mak. Berarti omnivora sampean. Omnivora. Makan segala. Mamalia. Pemamah biak berarti. Yun sewu, katulan sinten cahyu? Wilujeng dalu. Oh iya namanya itu tuh. Nami kula Risa Habsari. Oh Lisa Blackpink lho. Nek wong wedok Risa ora Lisa. Nek wong wedok tenan yo ngene iki kan. Apa alus nggih sugeng dalu derek pitepangan kula Nisa. Lah kok ora alus kok iso. Ngene iki alus. Ngene iki. Alus lho Mas.
umpama iki Pak Dalang kok dadi bojone niken. Ora mungkin. Lah nyapa ra mungkin iki kok. Iki Dalang. Lah namanya jodoh tuh ndak tahu, Mas. Lah enggak tahu ya ora mungkin iki lho. Ora ngono iki kan wong itu. Ora mungkin jane. Gatelen iki yo ngotok ae. Lah sapa sing gatelen iki? Ning kowe aja sampe Dalang untuk niken. Lah kene. Lagi rong dino modar dalange. Lah nyapa? Lah kepubah ngono. Saya itu sebagai pemone sak aku ki duwe bojo lho ya bojoku ki tak kon nang omah aku wae sing nyambut gawe. Lho salah. Enakne ya. Apa enakne? Bojoku sak tak kon nangon pitik malah nang omah wis Pak menengo wae aku tak sing nyambut gawe. Malah apik ngeniku ya. Apik ning cara hukum iku ora apik karena seorang laki-laki adalah cagake wong omah-omah. Walaupun wanita itu adalah tiang negara. Diomongi kok. Nek wong lanang ya tiang jaler. Dadi antene ya iya, tak jogiyan antene nak. Nek ya bener wong lanang ya tiang jaler ora ana wong lanang tiang banci ora ana. Lawan seorang wanita tiang negara nek wong lanang ya tiang jaler, nek lanang ora wedok ora ya tiang banci. Lah iya kok iso. Mbak Marisa. Iki Mbak Marisa iki. Ha. Rumahnya mana? Kula Palur. Palur. Karanganyar. Wo Karanganyar. Palur mriko to? Palur. Udah pernah. Gumene niku Palur iki. Lulur. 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 Iya. Masa. Barisa. Pripun? Pak Mudang Pak Tok mbok mie. Iki kok rupane kaya ngene iki. Itu bukan garang itu anoman itu. Anoman. Iya, anoman. Iki lah garange garangan, Dok. Kok ngono ae. Barisa mau nyanyi apa? Pamundutan nggih. Jangan meminta apa jangan itu pamundutan. Kita apa? Menyanyi yang lagu nuansa baru. Oh, nah. Ini bersama Karawitan apa? Ansor Laras. Sukondo. Ansor Laras. Yang bisa lagu baru apa ya? Semua bisa. Apa? Selendang Biru, Santri Pekok, terus Lamunan bisa, Mas? Lamunan bisa. Bisa. Lamunan. Ilmu Padi juga sudah bisa. Belum Peter itu. Sumiler. Itu nah, sigar udah bisa sigar. Belum sigar siji monggo. Diskete kari nek sigar. Lamunan aja ya. Lamunan berdua. Tadi permintaannya tuan rumahnya nanti tuan rumahnya dipun aturi minggah. Lho monggo nyemanggaaken dumateng Bapak Supri kalian ibu. Di sini aja. Nggih nyemanggaaken minggah wonten ing sasana mungkin. Oh, sing sunat isan dungano. Dadi niki lamunan sik ya. Iya, terlamun-lamun. Heeh, wah. Ya nuansa sak niki ngoten. Siap. Kira-kira iso sekop-sekop ora nisa. Iso. Iso. Kok aku gak diajari ya? Serba bisa pokoknya. Halah mandiri to. Ayo lamunan ya, Cak. Nggih. Ayo jati. Sinarang kanca-kanca Ansor Laras. Heeh, Ansor Laras. Alhamdulillah ketemu dulur-dulur iso dadi dulur karo Pati. Alhamdulillah amin. Alhamdulillah. Iya. Ada perjalanan 5 jam. Bye.
Ngerso apa jadi pun ibu mama ini. Oh, jeng. Ya. Ya. Wah, ngatan geng. Nah, mereka napa, bunda? Matur suwun, nggih bunda. Alhamdulillah kebahagiaan, makasih bunda. Amin. Oh, request lendang biru, nggih siap. Terima kasih. Terima kasih, Mas. Kalian apa itu? Sehat selalu. Lali janji. Lali janji. Napa iki wonten niki mawon teng mriki? Joget kalian Mbak Niken mriki. Monggo mriki. Iya, Bu Iis mboten teng mriki. Nggih, monggo mriki. Monggo teng mriki mboten napa-napa nggih, sareng-sareng joget sareng-sareng. Bebas pokoke lho sing nanggap kok. Sing nanggap iki bebas. Monggo sing nggil monggo. Monggo wonten mriki, Bu. Monggo pinarak wonten nggil mriki. Monggo. Nah, diaturi napa? Panyunanipun. Ayo Aris. Aris, kepenten Aris. Mbak Niken. Iya. Iki iso jan bangsa selendang biru kaya lamunan iso digarap gamelan. Nggih saged to selendang biru lagu lawas kok. Iya ning apa janjimu. Ora sing kuwi, ora sing kuwi. Iku versi lama. Iya, ning kan versi baru. Gandeng ngrubah apa? Diatonis neng pentatonis iku dadi larasane ndek. Iya. Ora apa-apa. Lah niki garek sing dadah damel niki nyuwune sing lawas napa sing ang? Sing enggal. Lawas napa sing enggal? Ah, sing enggal. Jenengan saged nyanyi napa mboten? Oh, mboten saged. Bu, tugase nyawer tok. Tugase nyawer tok. Tugase nyawer. Oh, terima kasih cantik. Ya ampun, terima kasih. Oh, ya kewan engko. Kena nggo tuku pempes sesuk kowe. Kandhak urung di anak kok pempes. Pempes iki. Yo disalahke sik, siji-siji. Ngono lho wong lanang ki sing peka. Hah. Ning aja kok babut lho. Ora. Mau totale 2 juta lho nganti kelong 1 juta berarti mau jupuk. Lho lakek nyekelin demek tok kok iso ape tekor 1 juta. Ora ngono, manajemene kok yo nemen iki. Iya. Oh nggih. Monggo. Matur sembah nuwun, Bu sekeluarga. Monggo langsung mamon selendang biru. Iya. Kedep tes mak. Ya. Ora sing kuwi Mas. Iku versi lama ya. Selendang biru ne. Padha mau. Ya. Sumrip betangin rate. Iku lamunan. Apa lek digoleki kok nak ngengel terus ilang. Yo. Goyang Bayu. We'll be right back.
sing ngale yen wis mati. Oke Bu, ayo sudah goyang yuk. Bergembira. Kowe njaluk lebih mandeg aku sing ngali wis mati rasa andang awen sawen aja bakan dali karo selendangmu. Salindri, terima kasih, sehat selalu. Terima kasih bos. Ayo goyang yo. Terima kasih Santi. Ayo goyang Santi. Kento Wenjalo lebih. Sing ale yen wis mati rasa endang omong aja mbokan dali karo selendangmu. Pundi-pundinya semoga menjadi berkah. Wah, amin. Berhubung ini tadi uangnya masih banyak, kita lanjut goyang lagi. Oke dong. Uras nduk duwike. Napa malih, Bu? Lali janji. Lali janjine. Sing radi kekinian ngoten niku napa? Sing lagune radi kekinian. Lintang Asmara. Iming itu mas iming, buat... cinta bojone wangi sama mas. Wah ya penggawean ya. Masuk kawin kontrak, kawin kontrak sakit mas ndar boten sakitnya kawin larik moga Lintang Asmara mawon ya Lintang Asmara. Pokoknya ini kabar gembira, kabar gembira, pokoknya wonten kabar gembira. Oh ya saya kabar sini sini ini. Sini sini. Ayo Cahyu. Katanya mau duet atau ya. Atau mungkin bisa nyanyi sendiri ya. Oh iya. Ayo, ayo sayang. Nah, ayo sayang. Ayo Rene. Ayo tuh. Loh. Ayo Rene. Anda tidak usah peji-peji. Namanya ya. Siapa? Diana. Diana kelas berapa? Setunggal. He? Setunggal. Setunggal SD. Ya, cung iki tinggi nih. Bapak asmane sinten? Diana. Mariono. Oh,
Bapak Hardiono anak emno. Hardiono. Ibu asmane Nana. Nana anake kayu ngene yo yo. Besok kalau mana mana mama mana mana di dada. Oh itu lalu dada mama. Oh niku. Nyanyi ya? Iya. Lintang Asmara. Kok nek nyanyine apik ya to, engko dijamayang karo nganu. Mbah Ansor ya. Bapak ujleb. Mbah padake. Kawene durung mbah. Aja mbah buyut. Malah nemen niku kok iso. Iya. Semoga dibolehake. Mike. Pelok barang nduk larasin nduk. Ya, Mak, heeh. Ya. Andueni marang saya sulasi. Sampai
kali janjine sampun. Iki ngono lintang asmara ya. Lah manut Mas Dalang pripun kok iso. Mau adhe ajeng nembang lali janjine Pak Dalang nggih. Nembang kali janjine neng ndak apa-apa. Niki sampun napa dereng niki Bu Iis? Duwike akeh kok. Malih Bu. Malis. Nggih. Mau lali janjine. Oh ya saiki lali janjine. Lali janjine. Pokoke niki sampun nggih. Bar niki sampun nggih. Mengke Mbak nikane semaput nggih. Ayo Mbak niken sijine ben dikancani. Ayo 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 ayo. Ya. Orang sanggup sepot itu kayak langsung ngaduk ya. Elean nih kok bu, pegawan kota ayo. Naik yo imbang. Pol tenan nih. Podo tenan nih. Tenan. Niken karo niken walah podo tenan nih. Kayak sapi Brahma. Limosin karo Mansur Brahma. Karo apa? Eh? Karo apa? Mangga. Iya. Ya lali janji nih. Iya. Semoga. Di seragam ke yang duk ya ya mah ya maka Mas Mojo kek ben sehat maka ya ayo ya Yeah.
soalnya mbak. Nek capek minum anu. Gue nek ngomong kesel dipotong. Wah ya jujur ya ngono. Jujur ya kok nemen. Monggo. Monggo. Cancane kowe Mbak Niken karo Dik Niken. Mbak Niken karo Dik Niken sesama ya. Niken. Iya, sudah Mas Yusuf. Nggih. Aku mau wis 10 lagu lho, Mas. Walah lah, kaya ki telu e. Ya ora apa-apa. Ya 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 ya. Aku tak istirahat dulu. Istirahat. Ben mbak isik 2 ngono terus aku mulai ngono ya. Setelah iku kok Niken salto. Nggih. Reokan siap taksi pokoknya. Sopo ngangkat? Sik Mas, aku no pikiranku buketku mbok gregoti. Iya, aku ora iso gregoti untuk untek kok. Mbak Niken. Mbok klamuti no. Mbak Niken. Helm. Iki dongane saka kanca-kanca gandeng wis jam 00.00. Heeh. Sampean wis usia 16 tahun. Iya. Ya. Ayo diunekke yo. Apa ne? Alah wis mbuh. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Semoga panjang umur. Amin. Menjadi cewek yang berguna bagi nusa dan bangsa. Amin. Bisa membanggakan kedua orang tua. Donganmu iki kakean lho iki. Muga-muga ndak sugih ngono. Ora mau. Lah mercane ndi? Hah? Ndene mercane yo. Ndak. Mercane di batin. Kuwe. Kuwe. Potong endasnya. Potong endasmu dhewe. Ya. Selamat ya. Ulang tahun Mbak Niken. Terima kasih Mas. Mas Yusuf terima kasih. Lah aku ngeki apa ya kok matur nuwun. Dongae, dongae. Oh ya wis panjang dan umur, sehat selalu serta mulia Mbak Niken mesti gampangke nggone menjalani karire. Amin. Ngori-ori budaya Jawa. Ya Pak. Yang penting bisa menjaga kualitas dan kuantitas. Benar. Mudah-mudahan Mbak Niken kedepannya lebih menjulang tinggi. Amin. Amin gadul jet. Pangestumu ya Pak De ya. Iya Pak De. Ya. Terima kasih semuanya. Matur nuwun. Mbak Niken ben lenggah sik. Iya. Istirahat dulu sementara. Oke, ngadeke warang gonten. Iya. Sopo Mak? Mbak Via iki urung ngadeg. Iya. Oh, iya. Diaturi ngadeg Mak. Heeh. Saiki disepoti nduk. Iya. Semoga. Ayo, Sa. Sugeng dalu Mbak Via. Nggih, sugeng dalu. Wah, pripun jare dompete ilang? Nggih, dereng ketemu Mas Helm. Nggih, dijoli. Mboten napa-napa pun kula ikhlaske Mas. Oh, nggih. Ikhlaske, Mbak. Engko nek piye-piye wae engko ya diijoli Pak Mas Dalang. Amin.
amin. Ngomong isine mung dhewe 70 e kok ya diikhlaske wae. Iya. Lah sing larang e dompete kok. Iya. Mangke entuk ijol, Mas. Iya, aku entuk ijol Mbak Nik, Mbak apa Mbak Via. Iya. Minangkani Pak Mundutan mau wis pelok tok isine. Iya. Nggih. Mak sik sik silindro durung, Mbak. Nggih. Okay. Entuk Pak Mundutan apa sing silindro? Ki mau sambel kemangi arupa dang kuning pilih ndi? Manut. Ora kok manut sampean dompete ilang ki tak nehi pilihan. Ora ngono. Nggih, sambel kemangi api. Oh, sambel kemangi. Nek kira rentang seneng kok, Mas. Oh iya. Iya, senenge anggere wis nyenggaki. Iya. Sambal kemangi diaturke Mbak Via. Iya. Monggo, Cak. Sik kendange ditata. Oh iya. Mau tekan kene jam piro, Mas Dalah? Sapa? Jenengan niku? Aku ta? Nggih. Ya yo wing kacek ngarep mburi karo rombongan bis. Iya. Oh, mboten sareng rombongan bareng-bareng to? Mboten. Mboten. Oh, benten jajan. Kula numpak motor dhewe wae. Iya. Kula nderek bis tayo. Oh nggih. Kula gareng pati. Oh, gareng pati. Nggih, asmanipun sinten kalau wau? Via. Tapi dalem pundi? Gunung Kidul. Eh, Gunung Kidul. Tanggane Nyiloro Kidul. Kok iso tanggane Nyiloro Kidul iku lho kok iso. Aku Gunung Kidul. Iya. Kendange wis tertata, Nduk. Iya, Mas. Oke. Okay. Ya, sambel kemangi, Ca.
Mbak Fia. Iya. Wis diatur ge Mak sambel kemangi ya. Sambel kemangi sampun. Sampun sambel kemangi. Ya. Nggih. Ki genti sandinge Mbak Fia ki sapa? Mbak Yoga. Diaturi jumeneng ya Mak ya. Wah, nyemanggaaken nyemanggaaken. Ya, mangga Mbak Yoga. Ya. Mangga mangga Mbak Yoga. Pinone no apa? Ayo berkah Allahumma amin. Eh, luar biasa sindene pirang-pirang ayu kabeh. Wah, nggih no. Suarane apik kabeh. Ado-ado saka Ngayuk Jakarta. Ning Pati kudune betone sing ayu-ayu. Ayo, berarti bisa menunjukkan kemampuannya, jangan tunjukkan kemaluannya. Ora entuk. Kok nak ngantek iya, wah sedo kucur. Iso bae iya. Mbak Yoga nembang sike Mbak Yoga. Nggih. Ya, kemawono liwung. Heeh. Liwung. Mbak Niken Salindri iki WA-an wis ben Mbak Yoga sik iki. Iya. Nggih. Lah ngopo nek ora WA-an. Iya. Dipun aturi napa? Liwung. Liwung. Ya. Katur dumateng sedaya pamirsa. Heeh. Khususipun ing dusun Pekuwon. Oh nggih, nyemanggaaken wonten liwung. Hah, nek kene ana makanan khas. Napa? Bandeng. Dami. Kok Pekuwon iki bakul dami, bakul long. Aku yo makanan khas kok ya. Iya. Khas sapi maksudnya. Oh iya. Nek benjang badhe beto oleh-oleh monggo lho wonten mriku kok. Bandeng. Mboten. Lah napa? Long utawa tebon. Angin kula wae oke. Iya. Maka liwung sa. Irama slow sik kok kok banter. Iya. Banter nek wis arep monggo. Iya. Jebule wis mulai beranjak dewasa. Ayo 17 taun iki aku wis KTP ku wis monggo. Iya. Sabdopan ditora. Kayak helikopter. Bring siramu. Datio seku muki gusti ngene tresnaku bakal kinowo mati ayo
bakal kino wong mati. Rampung kira banter ta Mas. Lah nggih no. Heeh. Arep rampung jarene banter. Lah iya. Ya bener omongane. Ya bener ancene kok iso. Mas matur nuwun Mas Dimas Tejo. Iya. Suarane mirip emak. Ngolah ngaleh jenengmu. Lah iya mau sapa? Korkete. Korkete. Korkete iki Mas Tejo. Wis pokoke sak-sake manut Mas Dalang. Lah nggih. Ya. Wargimin. Ayo Mbak niken irunge ora di kalau nganggo linggis ngono kuwi mesake kok. Lah iya. Ben suarane logor. Nggih. Ora kuwi irunge wis mancung nek to kaya kaya ngono kuwi engko dadi amba, dadi ra estetik. Iya. Tambah mancung to, iku resepe ben mancung ngono. Ora estetik ngerti ora? Apa? Ora apik. Ayo Mbak Niken. Iya. Nggih, napa Mas Dalang? Ki nembang. Iya. Nggih, pripun nembang napa? Ayo sak nembang kalih jenengan napa piyambak? Sekali-kali duit karo dalange. Duit napa? Jambu alas wis kuno. Kok jambu alas? Lah apa? Masuk niken salindri kok jambu alas? Ndak masalah to padha ae lagu kok. Iya neng kan ya kan titik to kuwi sik apa syaire sing cewek kan sithik sing rada akeh. Oh ya, sing akeh. Apa? Oh berarti yuk berarti yuk kasing wedok makan isi lanang moga pasti monggo selalu dipenggal moga apa mbak Niken monggo Dewa Tresno eh Dewa Tresno apa weh apa Dewa Rengka Dewa Tresno mboten ngertas aku ra ngikuti lagu jaman saiki Lestari Lestari Mas Lestari Lestari ya ki mau urung sida digarap karo sing demong kae sing penyanyi cilike kae urung dianu. Iya. Anu wae, wis apa bisa terasa? Kiter sumilir kuwi lho. Kiter sumilir. Iya. Oh nggih. Digarap berarti. Ah ya wong loro ya iso kok ya. Oh nggih. Jenengan teng mriku kula teng mriki nggih. Heeh. Jangan berdekatan nanti pacarku marah. Allah. Padahal aku ra duwe yang. Amin. Ya ojo lho. Aku reti jan. Aminin dapa pancen dak duwe lho aku iki. Tapi kan bakalnya duwe. Bakale nak bakale ya. Sik suwi aku rung mikir aku. Mas Mas Nanda. Pripun Mas Dalang? Mas Nanda. Nggih. Iki aku wis bola-bali nemoni. Iya. Iya. Wong wedok kene ada saben WA mbung apa? Aku ra diyang. Ngono iki janjane ngode. Iya. Oh. Berarti beliau pengalaman lho. Iya. Nganggap canggih. Ayo arek ngopo? Ayo arek ngopo? Ngodenya apa ben apa? Ayo wis. Ben nyapa ono? Maga, maga. Kiper sumile. Ora wedok iki ngode ngono iki ben nyapa ben dikapakne ngono lho. Lah ya biasane iki nek wong wedok iki mbok aku goleke yang utawa aku kira deyang. Urung kok aku kan ngomong aku rung tekan mikir kuwi rung tekan. Itu bukan menawarkan. Aku no habis disakiti lho garane. Uy, disakiti. Dia tidak mau ternoda. Nek bar disakiti ya kayak dia enak monggo. Ya, ya. Lah. Kiter sumilir mak. Enggak monggo. Ya, ya monggo. Engko digarap Sunda. Ya. Thank you.
Rino wangi wayangmu beto atiku Rino saupomo kapan boyo aku bisa kegem lintang renggo indahe rambulan sekar mekar ngoro ora kanceng kar ngelak kantan kau pomo nunggu tumete sing tirata kanggo nalasi lungko-lungko ketika kanggo nalasi lungko-lungko telake ra kuat ayo. Iya. Alhamdulillah suwantene jenengan sae Mas Jalang. Aja sok ngono kuwi to. Bener apik ora dadi jalan. Pasuryane bagus. Oh, rayu. Suarane sae. Sae. Terus apa meneh? Bagus gagah perkosa. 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 Gagah perkosa. Maklum aja jual diri. Bunuh lo deh. Aku ngomong ke. Itu kan dirimu sendiri yang ngonek no. Aku kan gak sengaja. Aku ya gak ngerti le arep. Iya iya iya. Jangan gitu nanti ternoda. Iya. Aku iso ngarani nek aku gagah perkosa apa pengen tak moga. Iya. Ngode. Iki gagah gedhe dhuwur ndek cilik ya iki. Gagah gedhe dhuwur ndek ipelip moga. Ipel-ipel. Ayo monggo. Suantene iki rada mirip karo almarhumah. Betul. Almarhumah dan almarhum. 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 Iya. Semoga sehat selalu ya Mas. Panjang umurnya. Sampean ya di wet-wet, di sehat-sehatke, suarane di wet-wet to. Kuwi nyatane apa? Gronone disokoki nganggo linggis aku mesake. Iya. Iya. Memang memang lagi kena flu. Kamu ngesane sama aku toh, Mbaknya. Kamu punya rasa ngesane sama aku toh? Ayo sekarang memelas kita. Perhatian.
Kamu nanti sudah ada tanda-tanda. Eto, kamu, kamu nanti kalau nyawang aku terus kamu kesengsem gimana? Wah, ora, aku wis memper babahan hawa songo. Iya. Biar gak tak jarak ngono jogo atine Mega saiki sapa nek? Eh, monggo. Malah anu. Kira malah ketularan. Ora wedok wis tak jak single mau-mau nduk. Oh, dalange saiki modele pikirane wis eh monggo. Jenengan iku tipe kriteria apa jenenge seorang pasangan ki sing piye to Pak Dalang? Ya sing gelem. Tuh. Jebule gerak. Sing gelem. Berarti wedhus wedok e gelem berarti. Maksude ora maksude wong sing gelem karo aku no lho, Mbak. Lah iya apa meneh wedhus wedok e gelem? Lah iya wedhuse ora gelem karo aku kok. Aja padha menusane maratuaku ae. Lho hebat to maratuaku wis disurung klundung dibabut katut digeret jebret dicipok arep dikroni ngentut wah cocok karo kowe. Mangga. Heeh. Mangga. Sampun. Nembangnya no, sampun. Saya kejampir lo mas. Alah larang kok. Nek masalah cerita aja dipikir nek ora tutup sesuk dalange ben cerita dhewe nang omahe. Ya dadi pocapan ngono kuwi. Ora kan biasane kan wayang ana tutuke lakon ana. Alah kene iki awan ana entupe. Mboten mikir. Lakon ana bajute. Lakon ana entupe tawon ana bajute. Malah mbok bolak-balik ngono. Monggo. Siji-siji meneh, Mbak, niken. Nggih, napa? Lagu favorite sampean napa? Lamunan. Lah wis. Ngene ya wis, monggo. Ya wis no. Ora maksude liyane kuwi lho maksude. Apa Mas? Liyane lamunan kuwi favorit sampean. Iya sik to iki lho. Apa Mas? Dor. 1 sampai 3. Hitungan hangus. Hangus. 2 juta ilang. Hangus 2 juta ini. Hangus. Akeh do rasan-rasan ning mburi mbasan diparani klekus-klekus-klekus. Monggo. Iya. Ayo Mas, apa? Sing viral-viral, sing viral-viral. Aku ki sembarang iso lho. Heeh. Hmm? Ya itu ae wis. Apa? Apa, Mbak? Cunda Mani. Oh, putrane Mas Deni sanget. Iya, monggo. Ya, Dik Cunda. Apa Cunda apa mu? Cunda Mani. Heeh. Heeh. Monggo. Rokoknya keplingnya. Itu bekas cocotnya ini. Sengaja. Tapi jaduk tenang lho. Apa? Geni kok dingenek-enek kene tanpa ana apa-apa kok. Apa dijik kok mati. Aku tidak sengaja ndak tahu tadi aku ndak tahu. Jangan gitu. Nanti kamu blonyok. Akhirnya lek apa gitu tibanya ini to rokok. Mbak nih kan. Iya. Jangan sok midaki mawa. Kenapa? Nanti kakimu meletek-meletek lho. Yeah. Iya. Ya apa? Ya nanti kalau kakiku meletek-meletek kamu tambani ya. Iya. Yeah. Ya nanti tak parakan ke dokter hewan. Ya mangga. Ya. Monggo aja cilik mau kok ping 17. Kasih. Ya. Yo. Waya wangi Mas Tejo mikirno isi hati apa tenang no tresno iki dadi siji mantep anggonku mikir raono sithik kuatir cinta iki bakal ape keuke Ayo saya
Pentasan pada malam hari ini. Semoga ya, kita bisa ketemu lagi ya. Amin, amin. Ya manut sing nanggap, Mak. Ya nek sing nanggap sampean to Mas sing nyeluk telepon dhewe. Oh, nggih. Aning ya larang kuwi mau kok ya. Hah, ndak. Oh, khusus nek, khusus buat kita kan seumuran. Oh, jadi kita kan sahabat. Jadi kalau harga sahabat itu sudah beda. Oh. Yang biasanya 100 juta, kalau buat kamu 80 juta aja deh. Porso karo nduk. Iya. Ora le telepon piye lho? Oh ya udah kalau gitu kita ijali jalan aja nomornya. Oh ya. Itu kode lho, itu tadi kode lho. Ya, kowe mbek aku wong tuwa ngalah ae. Aku meneng ae, Pak. Ono nduk WA mjono kan WA-ne kono nduk. Nomor WA-nya berapa? Aja neng kene to ya. Oh iya. Instagram-e urung di follow back kok Instagram-ku. Jenenge apa to, Mas? Heh? Jenenge apa? Golek ana Ki Yusuf ngono wae ra ana. Endi ta? Oh, iki biar aku menengae. Pertama ya ngono-ngono kuwi sih. Engko kowe tak latih ning ngene iki. Aku tak manut sampean ae ya, Pak ya. Ha iya. Wes anut anut penak-penak pokoke. Wah, gene wis sampean follow. Wah, iya ya. Enek jenenge pacare Dwi Ayu. Heh. Wis ora sida. Dwi iki lanang, mosok kok ayu. Berarti hobine banci. Anu. Tak unfull. Berhubung wis duwe yang, ya toh? Heeh. Tak unfull. Ngene lho, Mbak. Mbak. Wong nyambut gawe iki profesional, otegese aja gagas perkara ngomah. Iya. Perkara ngomah ya benane ngomah. Membela diri. Wis omah-omah. Ora cara gampangane ngono lho, perkara sing di luar pekerjaan iki ya ora usah digawa dipikir tekan. Ya ora apa-apa toh, sasirku. Ngono ya wis. Lambene sapa? Iya, iya. Maga. Ya. Terima kasih Mas Yusuf. Sama-sama. Pak D, terima kasih. Ya. Tak neruske lakon sik anu Mas Gareng karo Mas sapa iki Mas Nanda. Iya. Matur sembah nuwun sanget pancen ya. Piyai iki nek budaya nyupitke putrane mesti ya nanggap wayang. Lupute wayang ketoprak. Ya sesuk isih ana ketoprak. Sono majelisan pengajian panjen luar biasa warga ing laladan Pekuwon menika matur sembahipun. Utaminipun ngaturaken panuwun wonten ngersanipun pun Bapak Supriyanto ingkang sampun nimbali kula sak rombongan komplit saking laladan Gunung Kidul Ngayogyakarta adine ngerat komplit sak gamelan son wayang wiyaga sinden satu kang laden wedang barang matur sembah nuwun. Eh ya pancen nyambut gawe kudu dimatke tenan, kudu di persapi kanthi ati sing lahir batin, ati sing resik. Murih bisa ing mengkone ndadekake berkah kanggo kabeh-kabehe. Amin ya rabbal alamin.
mboten kathah lumpen iki Petruk sak rombongan ngaturaken nggih menika mung badhe napa nggih geguyon gojekan mari kena sembur-sembur adas wonten ngersanipun marwarga laladan Pekuwon me matur sembah nuwun sugeng wungon sedaya kemawon kanca-kanca saking mbok menawi PPKS Jabodetabek adat saben kulino rile terus kanca-kanca matur sembah nuwun biasane kok diderekke kanca-kanca sekolah ladan pedan sok melu nyetriming nggo HP dhewe ya malah bengi kijin ya ora dadi ngopo matur sembah nuwun sanget. Kita nembang sik ngundang Kang Gareng kok nek wis ngundang Kang Gareng kek interaksi dialog karo para sinden-sinden. Nyong ning. Nah. Penggender iki nek gawan bumbung wis dadi ya. Penak-penak wae. Mangga. Nying nyong nyong nyong. Sing suwe ra tau metu iki. Wingi dolan endi Bu ning Gembira Loka dina Minggu torne gajahe ana ontane ana munyo-munyo ana sasat kemahan apa-apa ana pengin praon ana pandulane ana pengin sajan sekae ra kaya cacile mudha-mudhi iki ayo sanesa iki ayo ning Gembira Loka kerene oreng. Wah aku ki ngenteni tik. Lah ya wis kuwi mau lho. Wah jan kok menggaringan to truk ora ya iya. Bagong e kon rene. Hah? Bagong. Ya, padha kowe wae ya truk. Iya, cekat kancane ceket dulure gulis kancane cepet. Ah iya. Surup Surya, wengine wis teka, mripatku maran melek tansah eleh, rasaku trancah tumlawung kaya wae bingung. Aku orang ngira telenging wana kepethuk mutiara rasaku nelongso nimas pranyata tansah ngleledo wis sah reng aja esok awan ning omah wis ora krasan ngono carane iki nyenengke sinden nang kowe ora duwuh wae ora retak anu iya. Kaya ana sindane sing anu tro apa baru boya takonono takonono iki seneng kowe pancen jembar serawunge heeh ndel tur ndelalae mbak sapa mbak yo mung serpeng ki agi nang Bali ayo karo kakangku kakangku Ledhok Sari ayo Ledhok Sari yo ledhok wetenge ayo Mas Juang Perkasa. Iya. Di anu Mbak, di cekel kagungane. Wewe. Mikrofone Mbak. Iya, sing cerak kotak iki. Iya. Sugeng Enjang, Mbak. Nggih, Sugeng Enjang. Nggih, paring asma. Petro. Eh, Bagong ora Petro. Paring asma sinten? Nami kula Risa Habsari. Mbak Risa Habsari. Pi dalem Cilacap nggih. Kok Cilacap? Oh, ora. Oh, berarti udu tro. Lah ngapa? Salah tiang. Aku dhisik anu tau kenal karo wong Cilacap jenenge ya Risa kuwi kok. Kapan kuwi? Kapan kuwi? Kapan kuwi beda wong kuwi. Ayo sekilas foto. Ayo, pi dalem pundi, Pak? Saking Palur Karanganyar. Weh, Palur Karangmojo. Anu Karanganyar. Iya. Eh, luar biasa. Iya. Anu anu ki meng aku meng lidasi nambung lho Mbak, ngapurane nek mbok menawa dianggap nranyak. Mboten. Anu niki wau belajar niki. Mbok mbok wis pokoke nang ngene kabeh belajar gak ada tingkat. Tidak ada senioritas, tidak ada maba, tidak ada magang, tidak ada dan sebagainya. Monggo. Ki aku meng nyampaikan pertanyaan saka sing Pak Manajer sing kruku pancaronge. Sapa Pak Karto? Heeh. Sampeyan pun keluarga dereng. Dereng kula tas elegan. Weh. Ayo wis gak arep ngopo? Ayo. Bapakku arep nrithik apa kon ngethok? Ayo. Ngono. Eh senengane kok ora ana. Nggih, tas elegan gek mengke dipecah nggih jaburan kanca-kanca nggih. Mangga. Kok dipecah? Loh, jare ini elegan. Iya. Nggih matur nuwun. Iya.
sisi tengene tengene sapa kowe tengene dicekeli mbak teke mbak genginjang mbak genginjang wah bagong truk kayak wis ngelawah ki truk iya paring asma sinten mbak Yanti woi mbak Yanti pi dalem saking Gunung Kidul Gunung Kidulnya pun di Panggang woi Panggang Lipura truk iya Wibedo. Oh benten nggih, matur nuwun. Pun pun manak ping pinten? Kok ngawur pertanyaanmu. Kula. Nggih. Lali. Walah kok lali. Iya wis, matur nuwun. Masih ngurung nembang sapa, Gong? Mbak Yanti kuwi. Iya. Diaturi nembang. Heeh. Dewi apa dikancani? Dewe-we wani kok. Nek nang kamar mandi ming sok dhewe kok. Iya. Jumeneng Mbak kajenge Mat. Iya. Le mriksane iki ben oh Mbak Yanti iki kaya ngono kuwi to. Awake ambo kok jebul monggo. Ambo dikop goblok. Dengkulmu melacat kuwi ora. Diapake? Ambo te monggo monggo. Sing kok nggo anu kae lho, Truk. Ngapa? Nek apa mampet ngono kae lho di ana sing saka karet gedhe ngono kan. Wo. Diapake? Monggo, Pak di monggo. Anu niki wae dereng diaturke podhak. Weh, podhang kuring wis rung to. Dereng to. Ah, nggih, monggo. Dioblek utake. Ya, irama seger. Heeh. Monggo Kang Mas Mojo, mugi sehat nggih, Mas Mojo nggih. Monggo. Enggak, Mas. Blok. Julia
Lho wis entek to? Mbon. Aku nek mek ngono. Iya. Wah, jan wis. Tak kira nek arep suwek monggo. Iya. Sapa neh, Gong? Mbak Via. Bo ya. Ben nembang truk. Iya. Ngapa to mbok ya aja ngono tah mesake. Dek iki direwangi perawatan tek 7 juta padang. Wandene ra nek bedane. Ha iya, monggo. Iya ra ngono. Senengane ya kaya ngono lho iki. Heeh. Monggo Mbak Via jumeneng Mbak Via. Mandiri mawon Mas Sapati. Iya. Wah Mbak Yoga jeng derek. Ora. Menganu ya Kong. Mapak ke dingklik. Mbak dingklik rasa di papak kowe mak monggo. Iya. Heeh. Kengenjang Mbak Via. Yes, kengenjang. Ah. Gelem ora? Apa? Entuk titipan saka ki mau transferan, Mbak. Nggih. Titipan saka sedulur kae mau lho, ngendi? Selang Wonosari. Iya. Oh, Selang Wonosari. Titipan apa niku? Oke, nggih. Akhirnya ini mengko ngene, lele golek nganti dedrek. Eh, iki saka ngendi iki? Hah? Kok jelek ta iki, Kek? Ora sumpah. Lah aku mujudke iki mau wesi, wesi. Entah tersangka nih. Orang sumpah. Mbok wani diketak aku. Genep ora iki duitku. Mau diterong emonan. Mau gono sing nemoke tapek bojo ngono lho. Aku mas. Eh padha Mas Roni. Mas Roni ta sing nemu Mas? Nggih jenengan sing nemu. Pripun iki siyose? Pripun gak pinten ngono? Gak pinten ngoten. Dhuwit 2000-2000an ngono. Iki mau lara-larane kepiye to iki mau iki? Lah ya wis intine mau ki kan kelangan duit. Lah aku wis gido lho mau. Kowe mau le nemokke nganggo kekuatan gaib dhewe wangi anu kae Mas Roni ka mau. Heeh. Wah, ngeden-ngeden nganti monggo. Iya. Matur nuwun nggih Mas Roni nggih. Agene iki wis dowak-dowak kok ngono ambek. Eh yo aja to. Kene Mas, kene Mas, kene Mas. Mau kita gawe sayembara. Sayembara. Nek dene ora ready jiko ya ora apa-apa. Hai. Neng anu lho Pak Roni nek misal napa bener sayembarane jenengan kelakon dipinangkani. Iya. Bar niku jenengan anu kedah cepak sabun antibakteri sing kathah. Eh, lah ngapa? Lah ngapa? Lah ngapa? Engko nek monggo. Iya. Nembang Mbak Via. Iya. Eh, napa? Apa sing dikerjake? Sek duet mawon. Duet kali Mas Roni. Mas Roni no. Oh iya. Oh, ya anune. Eh Mas, Mas. Apa? Nek nabung nganggo mandek, Mas. Oke, apik nek ngono iki. Tak kandake Mbah Kuswala lho kowe. Piye? Ngger. Wah, iya. Nganu nak Mas Roni. Nembang. Nembang napa niki? Mister Mendem. Wes. Duh. Ini dhewe catetane. Wah, iya. Kang Mas Roni. Ajemi napa pripun? Kok gak apa nek ngono ki? Iya, Mister Mendem. Ya. Kremenane Mas Roni napa niki mendem-mendem niki? Kula kremenane bubuk. Oh, sareng-sareng. Oh, bubuk sareng-sareng. Sak rombongan ning bis, monggo. Iya. Ampun kepaten materi Pak Roni niki. Nggih, kula niku jane kon maju ki sirian Mas. Weh. Lah kenging napa to? Kula nembe poso
maju-maju napa-napa. Berarti mundur-mundur ya, Mas? Nggih, kula maju mundur adate. Monggo. Mister Madam, yo. Dadeke Mas Maso, yo. Yo ora joget, Mbak. Joget to, Mas? Joget, joget. Api nek joget Mas Roni nek joget api banget. Aku wis joget. Aku wis mati. Joget. Aku wis mati. Mesane ngomongan. Wis mati. Joget, joget. Mantap gue, oh,